Coba kaya ngomong none neno none meme. Wait. Jadul lek gonceng meme lho. Ayo. Montore ora kudu jomplang ta kaya. Ora ya iki longgar kok. Selamat malam, Nduk. Selamat malam, bocahnya ibu-ibu. Wes suarane iki sing pesen sing ibu ku meme dhisikno ya, Bos. Ki opo to, Gus? Kok dhisik Bos kaya meme iki itu mataku modele kaya piye. Sayang aku wis tuwek kok ngono. Buntute iki lho sing mau omongne buntute iki lho aku sing ngeget-get iki. Untuk warga masyarakat wonten Kepuh, Papar, Kediri, Nduk, dalem mriku bersih desa, kejaba didongake tentrem ayem, guyub rukun. Murah sandang pangan rezeki era zaman sing wis modern nyatane ning kene adat kabudayan tetep dilestarekke karena ini warisan kakek moyange awake dhewe. Alhamdulillah wonten masyarakat Kepuh menika dadi masyarakat ingkang berbudaya dan berbangsa. Oh ngono. Tembange napa, Nduk? Kula tak pengin sing enek bawane. Manut sampean, pokok enek bawane. Bawane sembarang. Pelok kenek, Srindro kenek wong iki. Tak wene kamardikan, mumpung sampean sowan mriki lek agi pisan menika ta. Heeh. Napa sing enten bawane? Langgam ngimpi nika ya oleh. Ngidam sari juga boleh. Sore mau Pak Bing, upama siramu sekar ke Pak Bing. Geger ngono kuwi. Heeh. Sinden ki geger karo temol mam ya. Pasugatane Pak Lurah rena-rena. Napa, Nduk? Damel mik. Napa? Ngimpi mawon. Oh ngimpi. Ngene sampean mek umi-umi tok terus mikir dikene sorene aku ora krungu lho. Tuasaku. Ngambara ing pelok mawon. Nah. Enggak, diaturke buat warga masyarakat kaya ngapa? Rilek mawon, cetha, banter tur wijang. Lho. Gandu ki iso-iso lho. Om. Ange. Bebasan tanpa iki nek sing bawa meme ngono Pak Bing. Aduh iso-iso lho Om. Engko nek sing bawa Lita, ya cecene. Patrick iso-iso lho Om. Tempat ngono sing bawa Putri, bojoku iki lha kok omonge karo Pak Pre. Gareng iso-iso lho.
ngomongin ra karo aku genti karo Pak Pre ngono. Terus ke Nara niku nggih bener ya Cah? Nggih, leres. Ya. Pomo tenan. Meko. Kemarin sing bawa ika iki Pak P meneng. Bawa ya ben ora ya ben. Ora sen muni iso-iso nah ora. Miber. Ya. Miber. Nglembarangu Nglembarangu ayo munggah apa Lembara munggah ki mrene ning awang-awang ning gunung ning bukit mrene ngono kuwi ora nek munggah kok ning segara kuwi nyemplung Kipas ki cakepane aja kleru kang tukul aja iki katungkul katukul ngumbar fefetno nduk diaturi warga masyarakat maupun ngriki ya Cahayu tembang langgam ngimpi saka Meme Sripat buka celuk nduk Buat Mas Handoko mojo kerep sing dalu Mas sukses selalu
kelingan tembange tak gandeng malah gumuyu kelingan sing ibet pacaran karo garwane mbiyen. Digandeng sing wedok dhek guyu dhewe ora nek sing ngejak guyu jane guyu dhewe. Ini karo tibake guyu karo kormen. Yo. Katon. Saya kelingan tak bisa. Kang Pindo, Hapsari, Tomayu. Pindo, Hapsari. Pak Mardi. Bapak Karsun. Lebokno keseleng siji. Oh bagus. Coba kaya apa cerita impenmu milik-milik dijangkung mider-mider jalak manina kaya apa golek ana sapa sejatine sing kok impeke yo kawa ngulon ning studio wis ngene iki aku wis malah anu iki wedi anu sapa ya iki sing iso anu ndu tulungan ndu iki kecekluk lho iki anggitmu iki kaya di air keras lho iki nek kadung ngene iki nyambut to Den iki nyambut to kowe arep nglingkin-nglingkin anu ya bah Den wasaku arep nglingkin tangan dhek nulungi tum wasaku ayo wasaku ya dibacutke. Iki mari langsungan bim salah bim bu mari iki mari mek bu ngono dadi aku muni bu mandi ya boi ra boi ini HP tibake jandu rawani dhek gelem benakne nek ning ngisor nyawang mawon mboten lho niku aku pancen malam hari ini dia tirakat Cahayu karena wulan sura dhek kudu adoh karo sesawangan sing kira-kira membuat dia nyawang-nyawang. Lek sindene liyane lek nembang ngoten disawang. Wah, tenang kok. Sing nembang intane jandu ngantek mbrebes mili lek nyawang. Wah, jangan aku.